Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Ini Mbak Deni, anu pemirsa, pakai bar COD, mau bawa barang grimbyong. Ini saatnya mulai pemirsa, ini mau anu tanpa Mbak Isma. Soalnya Mbak Deni bawa barang-barang wakeh, ini mau anak wedok tak jak. Soalnya gue batur Mbak Deni gak wani nek kedewean, gue bolo-bolo nek ngomong-ngomong mungkin Mbak Deni penggawaan yang ini ke pemirsa ya COD yang gue pinggir ratan golek pangan dan tunggu anaknya sampai ya gak lesu piye ben bisa jajan ya Mel ya gimana jaluk apa Mbak Kwe? Jaluk masker apa jaluk masker barang pemirsa dan ini aja enak si jingka yang urung diternak Mbak Deni ini soalnya gue ini yang gue kapuan orang searah sih kok bahkan pengadaan Mbak Deni sama Mbak Isma paling kone Mbak Isma gak repot dia takon ngewangi ngeterno soalnya ini jenengnya cup seller pemirsa itu tunggu tutupan ngono kalau pop es atau es teh pop teh poci sih tunggu jeglek jeglek ngono kalau Mbak Deni ya tutul ngono kis pokoknya tukonnya ya pemirsa ya piye ya nengke promosi mari Mbak Deni gak duwe IG khusus tunggu dodolan begini ya soalnya nenggone duwe atok kayak bekas perabotan rumah koyo piring, sendok, cangkir, terus apa Mel? Terus masker, terus baju, sandal, sepatu, terus koyo kasur, lemari atau malah sembarang dengan Mbak Deni tak dialami dhewe gitu misal. Yo dodole kae iki sak durunge Mas Wan lara sampai saiki wonge lara ya alhamdulillah Mbak Deni cek sithik-sithik ngedoli wong. Yo sistemnya sistem COD ngene iki pemirsa. Jadi bendina meluntus nganu sampai jelebut Rene ki mau Mbak Deni selesai COD ki tinggal pulang saja wes saya susah ya Mel ya pulang ayo ki anakku sampai lemes pemirsa gemantung ning ngene iki ya wes nganu dongane Mbak Deni selamat sampai tujuan pemirsa iki wis teko omah dan ki delok kas sampai tak tenan lho ki iki buline mbok pemirsa ki ilang sanya pemirsa kengko Mbak Isma nganu yo gak iso melok ki mau ki nganu yo soalnya ferry ki mang wetenge kudu loro nular ning gone Mbak Isma turune gedhi ora sedeng sok tumpakno ki mau Mbak Deni ki nggowo apa-apa Mbak nggowo kipas angin nggowo kompor makku rong sido tuku kompor masakku ning arep mang dapin melok gak oh. Mak era sido tuku kompor rauman ki mang tayu kompore wis akhire mak tak semayani dina kemis yo ki cara mana yo piye yo aku janji ki mak asine nak gerape nukok nuk kompor tapi ndelalah kompornya ki mang payu pemirsa jadi ini yo wes jari mak gelem ki jenenge cup seller bu wes pokoknya tutup aja cepuk ono wes dadi ki sampe diusaha gue nyepret lambe nem ben ngotros saya apa tak buka aja sekali wes tengku roh aku iya piye layar apa tak turu pemirsa wes ngene ae ketokno ngonoe entar ketokno dulu Mbak Deni ki dodolane yo ngene iki yo anu ora isin Mbak Deni pokoknya sing penting dadi duit kecul mulo kae dodole ora karena anu ya Mbak ya lagi gak duwe konten YouTube dhek bendino ki gak ning omah masang koyo kae cas-cus ngalor ngidul ki motor greng-greng wong sing ora roh dereni gendaan padahal nganu dodol mang seneng wong direwange golek rupiah duit kok tali pati sontol yo ora kenek ki sik andene iki lho kendo kene kipas angin, kompor cor sing 1000 lampu 1000 api kuwi. Terus iki tak ngene. Aja ngono to. Cara mana Mbak Deni kuat duwe iku lho, roda 3. Iya. Wis ngene iki lho, diganggu. Cetot, Den. Kowe tak empuk sapu lho, Per. Kowe gak boleh nakal. Den, gak duh. Ayo dibuka pemirsa ya ben roh iki kapsel Mbak Deni yo lagi iki. Jerone iki regane pira nok? Regane larang. Sak juta. Kayak enek 700. Yo wis sekitar. Sapa sing nyano apa bakulan es kene tukune ning gone Mbak Deni jek akeh stok masih banyak. Ini tak durno ya, pemirsa aku ya lagi iki jerene kon tutorial ning gone YouTube Mbak Deni ora roh nek ditekoki bakule sing tuku meh. Mbak, piye carane nek ger nganu masang yo ora roh. Isone engko ndelok tutorial ning gone YouTube mang di warai mbak bakule kono yo jane ngono. Wes lek dibuka, Mbak. Kok tak dek. Iki bukan lancang yo karena iki engko nek dipaedu mbek sing tuku yo ora penak. Kudune kan Mbak Deni mendahului
barang sing apa dikirim neng kono, kuncang cacat, kok Deni kena senenan, soalnya regune yo lumayan gitu. Nek terima 100 ngono cek iso anu. Iki enak wesine nggo mentung, nggo mentung kowe. Iki dinggo ngene lho, jebleng. Kowe dikon benakno ora godak bakule. Kok Mbak Deni iki nganu ora iso bakule palek, Mbak. Suntungnya Mbak piye iki? Piye kemang? Bisa, kok bisa? Kemang piye? Gak roh aku. Gak roh cari iki iki abut men. Aja eh. Nek tinggal mentongno lho. Ayo. Kandhane anggere nek anak-anak ini ya. Per. Ayo. Nek potel tangane kok ndek ning anu lho. Kono tok bu tok buntung. Ngene. Nyatane abut iki. Iki lho. Tapi iki rasane kon tuku dhewe. Ndi? Ini, Mbak. Heeh. Ini kok iki lho, aku yo gak ngerti, Mbak. Iki ana sing tuku barang wis mau ngene kok digulung ning ndi aku yo ora roh. Kuwi lho piye, Mbak? Lah kuwi lho ngarepe delok jusik kuwi lho, jeglek-jeglekane. Ngene aku yo gak patek mudeng paling ngene lho ketoke. Ngawur, nek Mbak Deni aja sok tahu ya, soalnya gak bisa ini kudunya tutorial yang gue YouTube dan kok ini tidak ini kok berarti benak nasi itu ku bakulnya edan malah bakulnya orang Jawa aku ya lagi ini di basenya orang-orang kok dipasang ini kira malah ngene jenggeleng ini tadi terus ini jenis cup seller ya iki Mbak Deni ini di pesen cup seller orang iso orang roh Jawa ini nak didono gambarnya ngono kayak lagi mudeng dan belalah enak yang gue anu macet ta. Duh. Adine lho menang kok didoglek-doglek kok sana kal. Ah. Per, ojo lho, Mbak. Awas lho. Eh kena apa nakal? Heh? Kowe nek nakal ade batur kowe tak kurung ning omah engko. Gak boleh adine meneng ae kok bodek ledek glek. Lho, piye, Den? Wah. Den. Bapak yo ngene yo. Eh, kok gak iso mlebu. Heh. Bapak ora ngadek yo ngene iki. Salah sasaran. Wong kene ngisor, Mbak. Engko yo kena dijipuk, iki ulet-uletane kaya gone Pak Ren. Heeh. Awas, Fer. Oh, asih lho, Mbak Ika. Ini. Teh ibu. Orang malah untung, malah rugi. Ini termasuk barangnya apik, Mbak. Ini. Wah, mang mbok etet-etet tok. Langsung ki. Walah, kemang aku nganu tempo undung. Iya kon ora iso nganggo, ora iso. Rezekine iku. Ngene, Mbak Mang. Iya, wis. Kudune ngene iki dieling-eling nek kleru ya ora iso mlebu. Wis nang wong iki bakalan. Mire. Ayo, Mbak. Iki apa leper? Kalau ada mbak Amel kalau? Mang kita tak apa? Karena mamer nopo mirsa dan tuku ki cara mono ki ambekan apa mbak promosi. Jadi apa ya mbak Isma dong kodong? Kue si dodol aku bukan. Lu kecirit? Eh ceden ceden. Dan mencap pintu. Enggak tak hajar misan kengko. Ayo. Kengko tak kampleng lo tenan. Agak gemes deh ki. Oh jadi jatuh sih tak. Wah, iki mang ora kebung kok. Diana cara mati. Golek bapak. Bikin ning ini sisae nok. Sisae. Isolasine kok nek brodol derani second yo, nek kan asli. Cuma ki mang ora nek plastike sing dienggo. Kan iku mbak tek-tekane kok dhewe. Oh. Wong jual mesin bukal jual plastik. Loh. Kok ditekok iku
plastiknya neng di Mbak Deni, plastiknya gak enak, mau jual mesin tok, orang jual plastik, nak tuku plastik pun bakul plastik. Soalnya nak guntingnya deh. Halo Den, halo. Ayo. Kira gak sensi anak Mbak Rono kaya? Per. Ayo, cok. Oh iya. Anu Per ini belanja. Lagi nganu kuwi. Iya, gimana? Kalau ngono kene, Mbak. Heeh. Mm-hmm. Iki cara mana ben kuat pemirsa. Cetoke. Ini nek jepluk. Peri. Kita sunati lho, Per. Badan iki mang lempok ya, ora leren gimana. Oh, arek turu sore. Lampune tek mekan ge piye montor kowe? Kesurupan. Tak kira kesurupan. Ora nyolok motor le, aja le. Badane sedang pokoke nganu Mbak Deni. Nek anu konser nek gone dodolan iki nek gone WA pemirsa dadi ra duwe IG khusus nggo dodol. Ora roh carane mosting piye teh umat. Nek arep pengen per kepo yo. Jale Mbak nek potel, Mbak. Anu nomor WA. Senani Mbah Sumini nggo tenan. Wis pira Mbak? 6. 6. Dek mampir nek. Ayo, ayo. Si santalene. Diangkat nek. Penaan iki lho. Kap sewer. Ku jenenge Mbak, kap sewer. Mbak Isma di belakang layar ya. Gak ada tukang rekam iki ribet nek nek nganggo sikil-sikilan malah potel kabeh wis. Gimana ngeduhno karo ngecek apa barang. Wes umpama barange enek cacate kan Mbak Deni nganu yo bingung. Tanggung jawab, Dek. Nek iki kan arek bukti. Per. Nang gone video. Gimana kan lengkap, kok nek teko kono ora lengkap, Bu. Di kaca di kaca iki wis kesel iki njaluk digebir banyu bakule lecek bakule leren memang sedina musel kaya bayan bayan aja ngeri aku sedina memang leren pemirsa iki apa demi apa demi rupiah nah ben ngan wedi kaliren Mbak Deni polae petakilan tekan dindi ya pemirsa kita sinati lho kulake kondi kulake ning cepu kono lho balik neh tukune ning Kapuan kono ujung kidul ben kok pesawat terbang deh ngene iki nek wong sing rareh ku duwe dinggo opo lha dinggo opo duwe Mbak Peri dinggo opo Mbak gue ngingoni tuyul gundul Mbak Isma ora sedo melok engko tak goncekno ndi ra iso yo soalnya wabut Peri. Wes Mbak Deni bakal kudungan wadine ae. Nganu terjun. Cetat to, Mbak. Ning gone desa Kapuan kono langsung tak cus. Ning kupinge wene kena dinggo kulak neh Mbak Deni. Wes. Amar depan yo aku kingko nganu gaben bakal tak titip karo Mbak Isma yo. Mbak Deni apa meluncur gas ning gone Kapuan Mbak Isma gak sida tak jak. Kingko nek jar petakilan ngene anake malah melok kabeh malah ra iso Mbak Isma. Wah, grenjang anak 10. Wes ditutup ae. Kontennya hari ini konten promosi dagangannya Mbak Deni sing ora payu. Besok si payu. Wes ya, pokoknya payu nih pemirsa kabeh ya ben dalu pun nang jane Mbak Deni kabeh. Wes kan akhirnya nek lera-lerane Mbak Deni Isma wis di sepuro sing akeh dan para subscriber Mbak Deni Isma wis terima kasih banyak sing wis like, comment, and subscribe terus wis ngekei masukan wis support kita semua. Wes pecah ketitik lo ketara dadi wong apik aja sampai larani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.